enak ning kene kok. Botone rame kok ana sepi kok. Kok pesta opo to? Jarene? Jarene mbiyen? Sikil mbiyen. Das gear-gear. Betul kan les gear-gear delok YouTube. Arek meringis neh ayo ngono. Ku wekel nang. Jalo lho piye? Ndelok lagu-lagu ae kok ya ben. Jelas ngapik ya. Dek, ini sapa? Lah. Cik. Karo sapa kae bagus e Agung anjar ning emper kan. Rega. Pundi? Dolan iki bareng. Mbah nyanti kira nang montore ning kene kuwi. Dek